Hai guys, dimana anda berada, jangan lupa bahagia guys. Ayo rumah masa depan kene dek iki dalek lidu ora enak kene dek lho guys. Lho guys iki lho digolek ne dalek pak kena lidu ngono aja iki dawa nang lidu kok iki lho sing grok-grok ya panggil lah wis sak urunge iki sak urunge. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di vlognya Sadur Channel. Ya, semoga semuanya sehat selalu, bahagia, sejahtera. Amin ya rabbal alamin. Oke teman-teman semuanya, kita ini mau pasang kijing. Untuk adik saya yang bungsu yang enggak sempat menikmati panasnya dunia. Wah, isine wong geduran tak ada sabar. Mari ceduke wong geduran. Wong isine lagi wong ritualan tok. Ya, kita lagi di tempat pemakaman umum. Termasuk danyangan. Sekono pas anuke ya. Mboten. Mboten pas mboten tumut. Sopo bare nek lindu kok bare kok isi semua. Nyanyes. Nyanyes. Dereng kene. Nek lindu mesti iso gecek ngene. Inilah tradisinya sebelum memulai. Ah, kok kene gendah kok. Lega miring ya kok. Lagi jeng miring lagune, jeng miring. Jeng miring ya itu. Permisi dulu. Eh, kata saya dingu lho, Pak. Obong-obong namanya guys. Apa Pak Dimu beli apa Pak Dimu? Pasang ini. Ren, yo. Baru ini bawa warni. Akan tahu lagi. Aja. Ampun dengan terus nanti. Biasa tahun tak. Wah, tahun. Terus ini mau saya keluar. Lampune urung dipateni. Lampu mat. Oh, otomatis ding ya. Iki wong mendung nem panas. Lah iya. Nek anu cahaya ding. Sing limo nang ngisor kono. Dadine sing sito aku yo mek nang tak gletakne nang godhong. Dhewe papat kuwi. Kene yo wae. Kene nek arep
AKHAD masalah halo. Paling halo, Pak Rete. AKHAD. Apal dia AKHAD. Dia sampai arang. kobong lah pas kena angin kebakaran jenggot jelas jenenge lengkap kok jenenge kuat waras selamat lumpuh dan waras kuat selamat sabar di sini langsung mepet gini ya depan malahan kuat selamat sabar kuat selamat waras gitu lah kuwi kuat selamete ndi kae selamat tapi kuwi lek sarapane sego sing menul-menul lha aku ke tim-timan tim-timan itu ada Zona Edu channel Ciplok channel wow enggak merasa dia sarapan antarane macan bakas tim-timan iki wis keneng. Pak Yari ya. Etan ya. Piye kurang piye? Kurang. Dhuwur kidul. Kali pare sing jerek dhuwur omah rubuh piro? Oh, kurang. Kali pare. Kompase karo lor kurang. Sing lor kurang ulun. Lah iki karo iki kuwi kurang rono. Anu ompake cerane lak miring ngawur kidul ompake ngene terus. Oh, iki lho pandangan. Cek dhuwur kidul. Dhuwur kidul. Dene brewonge angkat. Ngalir-ngalir ngilin. Heeh, rodok ngalur ngulon titik ra apa-apa. Keblate. Sing lor kurang ngulon, Ding. Pak Ding. Heeh. Set. Nah, titik gas. Wes toh. Tapi miring ngawur iki kidulnya. Ini kurang dhuwur. Kurang dhuwur loretan. Karo iki. Oh, sing lor ditambahi ya. Apa sing kidul iki? Ya malah merengetan lho. Merengetan, merengetan. Ana sing kulon iki susah penak. Ya ini kabine kulon ya. Kan iki ditambahi. Oh, kidul nambahi. Diusek-usek sing iki. Wes. Dhuwur kidul lho. Kirane teblok netane. Apa
dijunjung sih. Dok witik barang. Dik wong ya. Di Bang Rene. Oke guys, alhamdulillah sudah selesai. Terima kasih buat semuanya yang sudah mendukung, yang sudah subscribe, yang selalu menonton semuanya. Semoga sehat selalu, dilancarkan rezekinya, selalu bahagia dan sejahtera. Amin ya rabbal alamin. Saya akhiri sekian dulu. Jumpa lagi di lain kesempatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.